Ki yo jalan-jalan nanggone situ semen, bosku. Mburi omahku iku bosku, lek ana cerita aneh-aneh, cerita tentang gak ngenah sing jare golek pesugihan ngawur. Iki lho, iki kira-kira pintu gerbang, kira-kira ngono ya tugu anggepe ngono. Ket dhisik wis ana, lah saiki karo wong-wong kok malah dikek ngene. Ya wis ra apa-apa, sekedar menghormati. Insyaallah nang kene dhisik kira-kira ngono nggone kraton, mbuh kraton apa iki pokoke posisine ndek Desa Semen, bosku. Kena patung singa. Lumpang singa, kira-kira ya ngono ya. Wis terkikis usia iki. Situ semen, bosku, mergo nggone ndek semen, bosku. Iki watu asli ya. Ndase kilim. Monggo bosku langsung tak share lek gelem rene ya bosku. Jane aja akeh peninggalan-peninggalan cuman urung wani dipugar. Termasuk kaya iki mburine barang. Ki ana Linggo Yoni. Linggo Yoni. Nah, iki lek wong dhisik-dhisik duwe Ka'bah dhewe-dhewe. Menurut kepercayaannya ya. Jadi sing duwe Linggo Yoni kira-kira duwe tempat ibadah dhewe-dhewe. Batu yang di tengahnya disucikan. Ngono kira-kira sampai didusi banyu kembang, didusi susu, wis pokoke dengan berbagai upayanya cara menyembah Tuhan Yang Maha Esa dengan cara mereka ya bosku ya. Awake dhewe gak pareng ngejus elek ya, ngejus elek apa memvonis elek karo mereka-mereka. Wis mereka punya caranya masing-masing. Pokoknya awake dhewe ora senggolan. Sing pengen rene ndang rene, lho, tak Sherlock ndang. Situ semen persis ndek mburi omahku iki. Yo kawan yo, aku kan cilik ndek kene dadi roh iki sejarah piye kaya ae dhisik. Wassalamualaikum.